rasa cinta satu sapinta, jangan terlalu mengekang rasa, karena kalau satu bilang saat akan berpindah karena susah yang sepira sore-sore ingin lagi lu rumusan jagung kok ya angel lah pispi sama masuk. Untuk larang kirgane itu juga prapat Wey brother, kenapa kena ke sore-sore? Wey, Pietro, kena Oke, sore-sore gitaran enak ini. Ini ya? Yo. Iya, kok nanti ke mau lah? Itu, ini gitu lah siapa emang lulu kocor rana, musuh rana ini Rene aku betina ning kene. Pesen-pesen kok bisa bayare iki? Lho. Aku sing ngundang ya aku sing bayari. Wah, siap. Lah ndang bakule. Heeh, ndang. Tra. Woi, ono apa? Kopi biasa. Piro? Kopi apa? Loro. Sing koyo ndok ngene, americano kono lho. Wah, cepet yo. Tandai nih, wis ngelak iki era. Wah, siap bosku. Kopi ireng. GPL lah. Yo, cepet. Rangono, tak takon ri. Takon apa ke brother? Tak ngetangti, kue saiki kok rada over. Masalah percintaan, kehidupan emgi. Ana apa? Over piye lo cah ganteng? Terlalu over, dadi budake cinta. Koyo sing umum ngono lo nak bab pacaran. Umum piye tro? Mar dirayu mah kue. Ayo, ngene ki apa semarang? Bocah jeumbelen nek digandani madoni ae. Kok disle wong mantu perketek ra wis-wis. Sae. Apa? Terpal trapat sae. Apa? Ceceman tempel. Wes. Ki mang ame ngomong apa, Mang? Sik. Enteni kopine. Wah, masuk. Jagonge ben kepenak. Wah, masuk. Oke? Tunggu ora gagi-gagi dadi. Suwi. Wah, anjen iki bakule kok. Wis tenang wis dadi iki lho. Ngomong ae. Iki lho. Kopi teng pahit. Regane sing manis wis ilang karo janjine. Bakule cah cinta, Tro. Cah cinta ditinggal rabi. Jan bener. Dumbe ta ora iki? Iye dumbe aku wis tukokno, brother. Ayo dumbe sik. Dumbe sik enak. Mari cerdas iki kopine iki mari cerdas. Cuman cemerlang pikirane. Kopi americano. Sabane ngono e. Injeksi ora ono suarane. Meh. Wes. Ayo, ngene iki lho. Jane ora kowe. Tak bakal tak kan. Berhubung kowe karo aku wis brother, awak dhewe los. Tetep tak kandhani. Tak kei cekelan ben kowe ora kaya ngene iki. Ben ora dadi galo. Iso mbok jak omah-omah. Iso sing temenanan. Lah terus aku kudu piye iki, brother? Ngene lho, jatuh cinta ki oleh, tapi perkara cinta aja goblok. Body sing mulus iku pancen penak nek disawang, Tro. Tapi hati yang tulus, iku lu yang ngerti carane berjuang. Ojo mung disayang, terus digoyang. Neng akhirnya nyesel yang belakangan. Sek tau ora, sumat. Mesti nebain Yo, iku ana bener e anjir. Tapi iki ku ora soal bener, Tro. Butuhe iki apa? Ben awakmu ora keblinger. Oh, iya, Tro. Mun tak mantuk rasam iki paham apa ora karo sing tak omongno. Wecene, kene ku cah cerdas kok mbok omong. Cah cerdas kok soal cinta goblok. Ora masuk, Tro.
Wis piye? Wong ancen kene lagi seneng-senenge pacaran kok, Tro. Aku kan wis ngomong, jatuh cinta ki oleh. Ayo aja goblok. Nek golek pacar utawa bojo mbok sing genah, Tro. Aja sing kakean pola. Mbok sing sregep ngibadah. Ben iso dadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Umpama ana rezeki turah, sanggo mangkat saung ibadah ning Mekah Madinah. Ngono lho, Tro. Masuk i masuk. Ngene iki kuwi ilmu dirungokno. Tak lanjutno apa ora iki? Lanjutno ah. Kowe kan pakar cinta dengan kearifan lokal. Musik ora? Musik sumer. Westa, cintaiku tulus tekan jero ati. Aja nututi gengsi, apa meneh rondo sing manakji. Sik, kowe oleh pengalaman soal cinta. Tapi ana unen-unen, cintaiku dari mata turun ke hati. Lho piye, Jang? Pekok-pekok kowe ku ancen ah. Kowe ngerti ngono ya aja gumun. Nek cintamu kuwi bakal berakhir sakit hati dan air mata. Terus aku iki kudu piye, Tro? Carilah wanita yang sederhana yang mencintaimu karena lillahi ta'ala. Yo berdoa, yo usaha. Mergo usaha tanpa berdoa iku jenenge sombong. Berdoa tanpa berusaha iku jenenge omong kosong. Kono budal. Budal aku. Berusaha. Dan doa, berusaha dan doa. Golek bojo. Ya Indonesia tak jogone dhewe ya. Level.